Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sedulurku, samenika penjabaran menapa ingkang dimaksud wedharing ilmu kebatosan. Inggih menika mengku 8 wiwiritan. Ingkang setunggal inggih menika wirayat jati. Inggih menika anggelaraken dunung lan pangkating kaweruh kasampurnan. Ingkang nomor kalih Laksita Jati. Inggih menika amratelakaken lampah pangluluhaning raga supados benjang yen kita sampun titiwancine ninggal donya, badan wadak saged nunggil kalian badan kita ingkang alus. Inggih menika badan wadak luluh sampurna wonten salebeting badan alus, dipralambangake warangka manjing curiga. Ingkang nomor 3 inggih menika panunggal jati. Inggih menika amedharakake kahananing pangeran ingkang diparibasakaken sak langkung samar tanpa rupa tanpa swara, dudu lanang dudu wadon lan dudu wandu, ora arah ora enggon, adoh tanpa wangenan, cedhak tanpa senggolan. Ingkang nomor 50 inggih menika Karana Jati. Inggih menika andunungake menggah hakikatipun gating pangeran ingkang maha suci, mangerteni sangkan paraning dumadi utawa sangkan paraning manungsa. Ingkang nomor gangsal inggih menika Purba Jati. Inggih menika andunungake hakikating zat, keadaan zat ingkang sejati, amedharaken ilmu tentang sejatining Gusti Allah. Ingkang nomor 6 inggih menika Saloka Jati. Inggih menika anggelaraken kawontenaning pralambang, tegesipun pangumpamaning babasan ingkang sami minangka pasemon saking arah dumunging kawula Gusti, supados manungsa saged nggayuh kawicaksananing Gusti. Ingkang nomor 7 inggih menika Sasmita Jati. Inggih menika minangka pangeling-eling manungsa yen bakale sekabehaning manungsa benjang badhe titiwancine ninggal donya. Menika anane tanda-tanda ingkang saged diwaos menawi badhe ninggal donya. Ananging pati menika amung rahasia ilahi. Mulane manungsa kedahe sing bisa njaga laku lan lelaku nang dalan kabecikan gawe sangu ing akhirate. Ingkang nomor 8 inggih menika Wasana Jati.
Inggih menika nggambaraken wektu sirnaning warana lajeng katingal ing jaman Karanmatullah, tegesipun jaman kamulyaning Allah. Para sedulurku sedaya, menika wedaring ilmu kebatosan dalam kawruh Jawa. Mugi ingkang kula aturaken menika saged nambah wawasan lan saged bermanfaat damel kula lan marang para sedulurku sedaya. Menawi wonten kurang lan luputipun anggenipun kula matur, kula nyuwun agunging pangapura sakathah-kathahipun. Kula aturaken matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.